Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Klidik. Bisa apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mic dhewe kok nyilih. Pangapunten kadol. Kadol. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh. Limited edition saking luar negeri. Mereke napa? Sennheiser. Non? Lah, panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Iwak Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung-langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedi Kilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokahullah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye kuwi? Ngriki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula suwan ngriki nggih teng Bedi kula ngriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makem pasareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat insyaallah sedaya pikantuk slamet donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah Mas Cahyo. Pripun? Pyayi Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe. Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo. Yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Iya, biasa. Jobi. Jenengane ngibarate kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu Dan mula lah mriki to anu. Inggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya. Wong niki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula kula ken wehne niki. Nah. Ngoten. Wis padha wae. Loh, nek sing dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun Niki wae jenengan minggah Nggih. kalih Mas jenengan kluthuk Leres, to. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah ini yang menjadi komunikasi. Lah nggih mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Nggih. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tahu mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah Emas. Lah terus? Emas ki regane larang mboten? larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu emas? Rumah samu dapurmu kaya gemuk emas iki lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana pyayi Bedi Kulon Radin mriki sampean. Ya. Acaranya menapa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwunyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki yo. Loh, ya jelas paham mung beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis kasembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah, jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolusi madu niku. Wah, lah niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Leres. Dadi Pak Lukman ing dalem menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid, Mas Hafid, tetak ki apa? tetak ki saka tembung te ki teko kadewasane alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Bosok dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik, Mas. Sing Bening. apik apane? Loh, klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan Dokasin aku. Wis ketok cerah to kok iso.
iso. Cara aku bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Kowe ro klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi tekan. Tekan wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas saya. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki orang ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok Loh, salah ki lho? nek ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas saya. Loh. Kok tarno kuli bapak piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno kuli bapak boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Panjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang panjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno kuli bapak. Bapak, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki sambar bledek mudune. Ah cotonge. Wong ngomong serius kok Iki, iso. aku ki serius iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bapa, itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bapa? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya Kene salah. mboten? Bapake maling, kowe kudu bisa tarung kuli bapa. Kudu bisa ngluwi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa mungkin? Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni taruna ngkuli bapa iki lak adikmu mau pertama. Jenenge lak yo melu-melu. Aku gur muatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nun sewu. Piye? Delaki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden nembang ngono. Kok nyindir nyambut sene iki. Wis Cah nakal. diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh senengane gelut padha Mukari, wedoke. mukari. Oh, iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begegek. Meksa dicekake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih, nggih. Umpama nyambut kene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapak? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarno kuli bapak. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tuwa lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah ya hebat lho penemune Iya, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh Pak. Aku ki Lah ngene lho. kejeron nih. Kejeron. Angel kowe iki, Iki malah Pak. nyumber Bapak. Masya Allah. Ngene iki nun sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ning pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur. Terus? Tak kene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klopo, malah nesu pangan codot bendina.
Maksudnya di penjelasan jelaskan. Ngeten lho, mikul dhuwur tegese jasa-jasa dari orang tua itu kita lestarikan sebagai anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe ngono kuwi. Titipan. Mbah Lurah itu punya titipan, punya amanah, piye lek gula wentah putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan pada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tuwa duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kulo melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajening diri gumantung saka lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Lho, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimaumu. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Lho, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celelekan lho. Memprovokasi. Iki mesti banyak kok Mas. Iya. Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini loh Mas. Lho Iki lho. niki, contoh lho Pak. Contoh lho niki 3 periode. Iki wis termasuk Bapak Kepala Desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese iso mbangun kae lho babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Asem iki Madiun dhewe iki Pak Boge. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Kula harus cerdas sampean barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya ya wis to. Aku wis oke aku wis to, Pak. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta ki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dur-dur sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya, penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kowe dadi wong apa kowe? Loh, dadi orang penting pejabat. Nek dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. lek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. lek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Kote koyo fasilitas barang. Modele iki. Ngene, iki mumpung lek kene. Iya. Fasilitas. Kalau pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudoe kowe. Wong ki penak, mulya, ki mah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lengkap menjadi pejabat. pejabat ki lek bener, iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gedhe-gedhe apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus tabuhi walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas malah nek dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses ngono. kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Ki angel dino saiki. Kamu. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Mangsane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. Sugih. wis salah. Lho,
Pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo alek cukup. Urung karo cukup. Jangan persani. Wong sing ning gone pemerintahan ke. Pusat ke. Enek wakil menteri sugih ora? Sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho. Ya ora? Nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibaratnya nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibaratnya sing ora tau dipajekne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Kene mboten. Leres. Wis cukup. Mergo cukup ya? Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok Kene iso mboten. cukup? Loh, Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lak skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare. Cukup. Aja mbok terusne. Wong Seto, cukup. seto. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup. Aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wes. keyakinan ki lha tukokno sing anyar. Wis cukup. Sing lawas saya gawe. Wah, Dadi cukup ki kesederhanaan to. wong cukup ki luwih sugih. Lho, nek lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Gitu lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Lho, iya to, Mas? Kata-katamu ya bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya Nggih. karaoke ning room. Hmm. Ning atimu ora tenang, perko wedi konangan bojomu. Ya apa ora? Nggih. Ning nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong tenang ki aman lho, Bos. Ah. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho ya. Kenal lagi. Bener ya. Ya ora? Dadi kudu dasare Loh, iya. Tenang, apik. Nggih. Jenengan. Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Lu Loh, seneng Tresno banget. kok kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bu Kesi omah-omah lho kuwi. Berarti ya Delok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. perak Bu bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Malah Ora enak pernikahan seng perak Mas ngono. Perak kan selawe tahun. Oh. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jangan karo Mbak Kesi seneng. Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki Renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene, kowe ben menengo, takokne nganti parane. Kowe menengo. Aku tak tekon gawang bleset kayak kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sinden guyu mbok sik terus iki sik. Ya ya. Mergo iki ditinggal guyu dhek apalane lali, tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. seneng mergo Ayu, mobil mergo apik, omah mergo. becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud. Bentuk utawa wujud. Bentok. Dengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Mripat. Yen sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling Nyek. kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok lak ketok saulan? Ning pondok Ramadan Ah, rupamu kapur. Balenono piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu.
Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? Ngertos? Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak gobrok pisan nek ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku ngomong Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa sejati awake dhewe. nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sang manisane bojone semergo ayu. Wis salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Kok sampeyan melu? Leset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah. Iki lho tekono. Iya iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane tresnani Gusti Allah tanpa wujud lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni kok. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, nuwun sewu. Depan piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek tresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, Mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kenek sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh. Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh tresno no. Jenengan tresno karo bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Loh, yo budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresnone Gusti Allah tresnone karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ra trimo celukno Pak Sentul ya. Iki malah mateni kancane. Kuwi bener pertanyaannya Iya, bener. Pak. Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan. Nyapok kuwi ae lho nyapok aku. Salah yo. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lho Gusti bang ngono mbak baleni aku meh. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal apa ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersaning Gusti. Kenapa kita harus takut? bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP nih sing ketemu jo kluthuk. Wah. Nah, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Misale sinten? Loh, KTP-ne kae Sapa? loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok wong KTP seumur hidup diketoske iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banyu lari wedi. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Kriki kebake ngagama Nggih, Pak. Mas. Leres. Mula saya yakin secara Nah. akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika lho. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Ayo. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena amun-amun nyenget. Bangsane. Kesanipun Kak,
Gatuk. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, antar kota dalam provinsi menika pancen. Antar Bis kota kuwi dalam- ngawur. Piyai Ponorogo kan jemenaki Mas. Nggih. Teng gene dagelan nggih seneng Lakon teng nggih. lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Bener, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, Anu aja. dipun rencangi. Oh panjenengan. Monggo. Bener panjenengan. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Rene, Mas Kutuk. Nggih. Kancana Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru, Pak. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setresna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahya menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Begitu. Jenengan iki sik lentu Pak. Jenengan niku kula benerne malah diwene kula pripun jenengan Mas Cahya. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang kok. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Lah, nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon, seneng, nggih, nggih. lagon ya seneng, Lah, nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to. Sampeyan meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun Pak Cahya? Tak macane. Lentu Mas Cahya. Sing bener Tak wacane. nyoh gur maca rayaan nyapa lho. Lah iya wong piyai ki ora medhit kok iso. Wacane. Tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok gandeng layange wis. Tenang. Wis andeleke penak. Iki tak macane. Kleru sing bener tak wacane. Apa kok? Dua kali gini lho, sing bener gini lho. Sing bener nyok kewenen. Lah ngono. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Ah nyawa cenul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh. Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? Iya jan iki. Lek saka piyai sapa asmane sponsor Dan sapa? pripun? Saka-saka. Heh? Saka-saka. Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulur ini bro. Oh iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Nggih. Sumdalu Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. nek Nggih. maca karo ndingkluknya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit ya. Jepit Etan lapangan. Matur nuwun wae, jepit Etan lapangan. Mbak Oh, Kajimin jepit kene, Etan Mbak. lapangan. Mbak Kajimin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lan ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kelingan tek bojoku. Alise iki lho Pak, alise iki lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Yo. Iki lho bocahe. Piye, piye? Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang ndang piye ngono? Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Lho. Wis seneng lek aku dileput ya. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek setukung turuk. Weke weke wek, weke weke wek, weke weke wek, weke weke wek. Wek sing wedok ki wek. Kowe ki ndang wek-wek ngene. Wek wek. Bebek lanang ndang wek.
Iya. Bebek wedok wis ngono kuwi ndang. Wek. Kowe iki ndang muni to wek ngono lho. Apa iso? Piye? Wek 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 wek. Wek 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 wek. Yo, Wek wek wek. Terus bebek lanang ndang wek wek wek. mancik Terus udul terus kewer. kok kewer iki yo. Nggak ngerti setelane aku. Sepelan itu dagan lho sepelan berapa. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek ngene to. Iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis. Terus wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh derek kowe berarti kowe manutan kowe sak itu. Iya, emang. Kowe pilih kono aku. Derek. Sing Oh, sik nek sing derek. duwe prinsip ngono lho. Kono apa aku? Pe Kowe anu lek ra duwe prinsip tabuki lho kowe. pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus? Berarti ditugel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Ruduk. Separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok Masmu enggak bae kloksane bekecot. Nyapa iki konser bekecot iki. Ayo jere, tembangmu apa, Dok? Bekecot iki maksudnya apa sih? Loh, kok barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Siput. Kalau ndolek nek nang warung tulisane 0202 iki gese bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot. Lek 01 coba tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong wirang. Iki nek bekas mono, Nduk, bekas mono. Mas Moro. Bawa. Ya karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene piye kene iki. Wong budaya iki. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithik ora iso to, Nduk? Gimana? Nyingkar, nyingku. Bicara ke kemayu. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tut. Pancen sampean ki wong wedok sing anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang Lugu. Lugu. Iya. Uro kok. Kowe ki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau Oh, kalau. berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- adol, Oh cedeking betul, adol. kayak gitu aku ya, kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu jinak. Dekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutahharam. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuareken lek kuwi ya ora. Ya. Lingsam yen mutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng, Nduk. Udah, tapi udah lama, udah lupa Loh, rasanya. mau enek sate kambing kok Baluran. Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam pernah ya di sana tuh. enek sate kopok lho. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blender satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis tempe benguk. Enggak, apa bengok ya, Pak? Bengok ki kono gede kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo Kuwi kae. lho. Enggak tahu. Langsung Besok mulai. dibeliin ya. Eh? Besok dibeliin. Lah apa? Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan matri, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita tralis. Apa Tralis ki lek yo Tralis apa? pager kae kok iso.
Realistis ki ora ngerti ngono ngengkel wae. Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ngene lho. Lelampahan kang uri Besok bojomu yo kayak selendang ini gitu, dadi sinden apik. Selendang trimo sampir tok ngene. Mriyayi. Bojo ki lho mriyayi. Selendang nek tak tukang selendang iki dawane nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet iki kene stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto kayak mumi deh. Malah mumi. Ayo. Wi. Terus. Terus. Tresno tulus nadyan engku bekas ya. Wes ta. Gebuk asmon. Oke. ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Yen liwat aku Back
Tukang gambui iki, tukang gambui. Ben waras, ben waras. Dicombor kaya sapi ya iki ora. Matane kuali lho. Kaya ditraksi kena gire dhewe. Awas, boleh gen jembar, awas. Loh, pas. Oh. Pas. Oh. Tepuk tangan, luar biasa. Multi talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Dadi tenan kuwi. Hop, Mas. Ayo le, awas, awas. Awas. Bukan. Awas. Iya. Malih. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kon nehnya lho. Pun. Loh. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Loh, kudune sing neh kok iso. Mari. Loh, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu.
Mlili iku ora perkara dadi. Lah ngopo? Kena ambune sarung iki lho. Bangsane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah ta, Dede. Kowe iki untuk Mosok sarung. diampili kok iso. Sarung ambune damen. Ngono ki kena royalti lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, kowe lho. Suri. Ono nyilih mangsang. Mas Kluthuk, jenengan lak ngambil sarunge Pak Den niku to? Nggih. Mongko nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Nek Kuwi. Ndun. Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya yen ora ya ora. Gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jaranan ya apik. Rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to, kuwi melu teles ngono kuwi jere. Mangsamu. Oh, Sik, pirang Dik. persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono iki mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah. Lah jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Kluthuk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Lho mboten cekam no biasane sak taun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk ya. Sesuk aja tuku atlas tuku globe. 100 ya, Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki selawe kok iso mangsane kuwi lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, niatmu sedekah. Ngono. Ki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu menika benyan waos mawon. Nggih. Amit. Wah, iki. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar, Nggih. Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Wis. Soleh. Nggih. Nyun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar mugi-mugi dados laringang soleh. Nggih. Kok maring ini susul anu anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak keke ngabar. Alhamdulillah, pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin. Iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki lho, enten jamu niki lho. Oh, Jamu. Oh, jamu. Jamu. Untuk Pak Taslim. Nggih. Birgidak, Nggih. terus Jo Klitik, Jo Kluthuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu. Wis kono tunjuk Jamu. Jamu napa, Mas Luduk? Menika Jamu napa? Tolak So- larat sidoske to. jamu sorengat. Lho, Apa jamu kuwi? sore ngaki apa? Sore diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate, Pak. Oh iya, Nggih, nggih. berkibar Oke, semangatnya. oke, siap. Wiraswara. Sembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap. Nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman. Nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau Nggih. Kang Giri. Nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi anggota DPRD Ponorogo fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih, nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa. Ya. Nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagyo walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya. Nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman. Nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun
Ibu Mugiarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenenge minggah wonten pepanggungan. Oh, nggih. Nggih. Siap. Lalu iki menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. Matur nuwun, nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mami wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah nggih dipun atur tindak nggih. Nggih. Siap. Monggo Mas. Kanca-kanca. Yun kami gatosanipun Mbak Lurah, monggo. Nggih, menika amanah, nggih. Monggo Bu Giarti. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula emosi. Sasarane wis ngenteni. Mbah Lurah aturan Ibu Mugiarti Ibu Dewan aturan mriki masyarakat pun ngentosi Pak Siswandi Toko Pak Lukman. Alhamdulillah. Monggo miki pun dipun astep. Setunggal. Kowe kok sosok ya turun ning kene kok iso. Saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiarti nggih. Nggih, nika saking Trenggalek, Mas. Oh. Nggih. Alhamdulillah, nika Mbah Lurah, Pak Jiwan. Nggih, Pak Sis. Nggih. Nggih. Betul. Niki sudah bulan tok, Pak. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu. Nggih. Monggo Bu. Ibu jan piantone cilik tapi gelange gawa digedhi. Waduh. Mripatmu lho ya roh ae. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten pancen Mas kula nggih sok ngoten niku Bu Kladuk. Nggih, Gus. Pancenipun Kyai Putri nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok niku mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika. Nggih to Bu. Lho. Bojoku ora tau gelem tak tukane mas-masan lho. Lah nyapa? Njaluki bumbon. Tak tukane Mas gelange moh, kalung moh njaluki apa? Lombok, Mas. Wah, apik. Ya apa lho, Mbok? Sak pekarangane ya aku ya. Oh ya, sak mulai ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giarti. Nggih, nuwun sewu padalang sedanten para Ibu Waranggono. waranggono ingkang masyaallah. Napa malih menika waranggono ingkang setunggal padalang. Nggih. Bu Kesi. Wah. Nggih, menika mantan kula, Bu. Nen sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah summa alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntardi. Pak Cahyo Kunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah sekalian seluruh para parawit dan pengrawit dan Gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo Lutuk. Lutuk. Nggih, genang gabung nggih. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun Wow, inden. sampun jagongan Nggih, sampun jagongan. Badhe nanggap malah. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWCNO Kecamatan Bungkel, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren. dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat. Alhamdulillah Ponorogo memang menjadi pioner. Tepuk Jawa tangan Timur. jenengan sedembek. Damai Bu, iki damai Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan ini adalah wakil rakyat yang ada di Kabupaten Ponorogo. Ngapunten Bu, Gus mikipun ampun ngeten.
Kersanipun Awal, mangke nggih, mboten ya, padha nggih. kalih kagungan Eh, panjenengan. Ji. Datang kamera kok mboten saya katon. Nggih. Alhamdulillah beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa. Kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah lojinawi, aman, tentrem, Amin, dan amin, amin. hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Indonesia. Ngaten Mbah Dalang, Ya. semoga Ya, saja hebat, semuanya bisa berkenan dan keamanan, ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf Bawa ya, Mbak. atas nama Haja Siti Mukyarti. Baca. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili. Hanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah kami siap mengemban amanah dan kami siap untuk membawa dan memperjuangkan aspirasi dari seluruh Hebat, hebat. masyarakat ini. Demikian kami akhiri, wallahumma fiqil aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, cekak aos singkat padat dan berisi. Nggih. Alhamdulillah. Monggo Mbah Lukman. Monggo, Pak. Mbah Lukman. Mbah Yai, monggo. Pun kula mboten napa-napa, pun anggap jenengan kula pun genep ning sedaya. Nggih. Dalangipun wonten, dagelanipun wonten, sing mirsani sampun kathah. Amin. Pun katon bayar di. Bu, jenengan katon nyawar nggih sedaya nggih. Siap, siap, Pun niku siap, mawon. siap. Aku Sing kurang toto malah kritik nih wau lho Pak Nggih, Lukman. pun. Kita nanggap malih Bu ya. Nggih. Mula asmane Mbah Lukman. Terus? Yaine gampang diluk tur yo ora iman. Nggih. Terus Oh jenenge Mbah Lukman Bu Mugiarti. Bu Mugyati, Artinya? mugi iki saka tembung mugi-mugi beliaunya ngasta dewan bisa mengemban amanah menjadi wakil rakyat. Amin. Arti itu sudah Arti saka tembung arti arto, artone dari rakyat kembali untuk rakyat. Ya. Terus Tiki tidak akan mengingkari janji, Amin. janji-janji beliau insya Allah akan diberikan seluruhnya untuk kesejahteraan warga masyarakat. Alhamdulillah, barakallah. Loh, Bapak Seswandi. Pak Seswandi. Pirang sasi terden iki. Jan wis ngono ya ora. Wong lemu biasane manuke cilik. eh Ya, Den. ingon-ingon ning omah kae lho. Pak. Pak Ses ki nek teng warung kula jan wis tenan. Monggo Den, monggo Den. Mas Seswandi. Monggo Pak Sis. Monggo Mas Ses. Pak Siski siswa, Iya, iya. anak didiknya itu Pun. banyak. Anu, kula mboten sah matur napa-napa. Wis Jelas. mboten sah, wis pun apa lho Mas. Loh, kalau jelas nih. Kula wau pun matur kalih Mas Purbo. Sir kula ki ajeng anu, napa lek ini kan dojo. Triojo, niku Sir kula kula ajeng trijo ngono. Dadi jo kritik jo kutuk ngono sir kula ki arep dadi jo glodak ngoten Mas kula ki. Pak. Pun lah niku. derek-derek mangahi bagya Mas Dalang nggih. Nggih. Intinipun hajatipun Pak Lukman. Ngoten nggih. Nggih. Kula pun mboten sah matur kathah-kathah, intinipun sukses Pak Lukman ingkang sampun ngawontenaken gelar inggih wayangan ngoten Nggih, mawon nggih, wayang. nggih bahasa kula nimbang tentu ngoten nggih. Niki nyanyi apa ora? Nyanyi. Nyanyi lho. Nggih. Kowe nake pejabat Sik, apa ya? mboten sah Derek, formal. Nggih. Nyanyi. Anu Mas Jo, Nggih. Mas Jo ngoten mawon nggih. Nggih, no. Kula rada tatak nika munggah panggung. Sebabipun Den. Wonten Pak Lukman dadi kula mengke wis bar nyanyi blunus ngoten mawon benean ngoten nggih. Oh alah, tipe anu, Dadi tipe. timbangane mengke rada viral, bacane blunus ngoten Oh, mawon nggih, nggih. nggih, Nggih. nggih. Perahu layar. Siap, siap, siap. Nggih. Perahu layar, ndang nyanyi, ndang bubar ngoten mawon nggih. Nggih, nggih, buyar. Maksud kula ndang medun. Lah nyanyi Pak ndang Camat, Pak Kapolsek nyuwun pangapunten nggih, kula ngajak teng mriki sedaya mawon. Siap, siap. Monggo Mas Dalang. Aman-aman. Nggih. Nggih, perahu layar. Maka Masuk kula sing nyanyi Mas Dojo niki. Loh, Monggo nggih. jenengan. Saged kula. Pun siap Nggih. tetep dipun dawuhi. Ya. Nggih. Sik miku tak patenane Mas. Loh, lan apa, Mbak? Ora iso kok. Loh.
Foto panjenengan sing penting derek ngel mawon. Jenengan niku klentu ora nek sing nyalahne mergo sing bayari jenengan. Kok nganti nyeneni jenengan yo blek. Ora sing nyalahne. Bangsane. Pun monggo dados. Siap, Nggih. Siap, ya. Mangga para layar dados. Ye. Makasih. Monggo Bu Genti. Esok umandang nyambut gawe. Salam Bapak. Bu Genti. Matur suwun sedaya mawon Mas Jo, monggo. Sehat selalu Mas Nggih. Is. Pun tak titipne Mbah Lukman niku. Nggih. Yes, Mbak Nuwun, amanah. Makasih. Mas Is. Makasih. Mbah nuwun, Mbak Lurah, katresnanipun. Jan saestu Mas. Nggih to. Dadi kula niku kaya-kaya pripun leh bales budi niku nggih pekewuh. Sebabe Lah pripun pun ditimbali kaya ngeten beliaunya nggih tasik kersa paring Nggih. tali asih. Oh nggih, Racak. nggih. Cah Leres cilik mateng lare alit-alit mawon nggih. Oh, Lah dagelan sing pun laris mboten sah, Mbah. Mboten sah. Ning mboten kitang pripun Lah. yo. Napa ta balurah ngenten iki? Iki rayak anu Mbah Lurah iki piyai sing lumba kok iso. Mbah Lurah napa ta? Mbah matur mbah nuwun barokah. Bu Mugiati matur nuwun. Bu Giarti, guys. Masyaallah. So anake panjak dijak kabeh carane ngene. Bu, terima kasih Lah, sembah nuwun. Bu, Matur nuwun. Budiwan. Nyapa to Budiwan? Dalem. Oh alah, lali. Piye? Lali sampeyan iki. Nggih. Lali. Bu Giarti artine apa mau? Mugi-mugi mugi-mugi panjang yuswa. Ah, Gi arep menika arta dipun sedakoken damel sedayanipun. Ti tenono yen dagelane ra diwehi dadi Wah, lah pengancaman ini nih Bapak kepolisian kok iso maksane. Kena pasal ya, Pak? Boten nggih, namung guyon Guyon, kemawon. guyon. Sembah Ya, nuwun. matur suwun Mugi-mugi sanget. namung titip kemawon, mugi-mugi panjenengan saged mayungi masyarakat Jawa Timur. Amin. Amin. Doa restunipun. Amin, nggih. Mangke Gus. Februari kepanggih nggih, Bu. Insyaallah. Amin. Januari Oh, insyaallah. Januari, amin. Eh. Mas Cahyo wayangan. Oh, Januari. Nggih, nanging YouTube jenengan disetel teng layar tancap punika. Bu, matur nuwun, sukses selalu. Bener nggih, Bu. Bu, makasih nggih. Awas ngetutne terus minggu lah. Sembah nur nggih, Bu. Ya. Ah, rupane kaya kotak amal iki. Ngusul ae kok iso. Nun sewu, Bu Giati. Ali-aline dicek riyen. Biasane ditot ning ngeten karo dudut ali-ali bocah iki. Mangsane. Menika ugi wonten dawuh saking pepunden kula. Nggih. Bapak Mujito ingkang Nah. asta wonten ing Puspomat. Nggih. Ingkang rumiyin nggih nate nimbali kula sak Nggih. kanca. Lah, aku berarti duduk kancamu ra ketok tok. Heh? Aku berarti duduk kancane. Jenengan dulurku malah Oh, kanca nggih, dulur. Tak kancan ya. Nderek mirsani saking Jakarta, Kang Mas. Nggih. Salam kagem keluarga Bedi Kulon, Kang Mas. Mara sepah nggih. Saklere lapangan panjenengan pentas menika. Wah, Wih nggih. Lare lapangan kene Bedi Kulon. Nggih. Nggih. Ngerti, Pak? Pundi gambar? Heh? Gambare pundi? Wis dikerok. Ayo kok tekoki ora mungkin ana ning HP. Mangsane. Ngene. Iki uga anak wedok Ngoten, nggih. Mbak Nazwa niku Siap, lah. dalem ilak saka Bancar Mbungkal Ngoten, iki. Pundi? Iki niku kuliah teng isi Surakarta Ini. Jurusan Karawitan. Mas Bani. Nggih. Nggih. Mangke tak aturi nembang lah nggih cedakan Nggih, nggih. damel kadonipun Mas Afid ingkang Nggih. dipun tetak. Nggih. Kusuma Wijaya ya, Nduk. Saged, Duk. Boleh, Nggih. boleh nanti. Oke, siap. Ya ben dikancani karo Mbak Birgita karo Mbak Dian Munasirah cukup. Oke, Nggih. sip. Yo, enak. Derek. Nggih. Mas, kene Mas, pelake Mas, coba Mas, ya Mas. Ya diaturake nggih.
cintaku sakonyong-konyong kodhok karo kowe cak ayu sing kalembang lantar pompa catutur rasetur kanilalu yen ora padha sadina ning sirasia. Iki lho Nduk ana dawuh saka guru sampeyan nalika SD mbiyen. Dengersake jenengan nembang saking Bu sapa ki? Yauni. Bu Yauni. Bu Yauni. Nika ingkang ngajari kula maca pertama kali nggih panjenengane. Oh, nggih. Anakku yo ning isi, Mas. Nggih to? Nggih. Isi Surakarta. Oh, nggih. Jurusan apa? Jurusan kerawitan. Oh, nggih to? Nggih, Lintang Asmara. Lintang Anggasmara. Lintang Anjasmara ya. Mlebet niki Mas Klitik. Oh, aku dangu kok. Pun enten nek rong taun iki pun DDO menan DDO. Dek dengkulmu kok iso. Angkatan kula Pak Yoyo. Angkat iki. Iki sing cilik kae wis tak warai budaya. Nika sing cilik dhewe nika kula jak. Oh, budaya tegese ngapa? Joget? Mboten. Dagel? Mboten. Napa? Bahasa pun kula arahke budaya. Upamane? Alah, wong anak kula nek nyun pipis, kula seneni, Pak. Nek tamu aja ngisi-ngisi ayah terus nyun pipis ngono kuwi. Ya, adik mau nembang ngono. Oh, ben sopan ngono ya. Ben sopan. Oh, nggih. Dek wingi enten piyai saking Bluro anu teng griya. Nggih. Niku mulih kali kakake nggih ngoten. Nggih. Ya, adik mau nembang ya kono karo mamahmu kono. Oh iya. Alus. Tamu kula nu leh ngelem putrane tesih alit kok pun pinter nembang nggih ngeten niku. Kulinane ngeten niku aku. Berarti anakku sing mare anakmu. Lah ngapa? Aku ndek mulih kok Jombang kok isuk jam 2 yang nembang. Wis bengi. Tak sampluk ya yo. Lah ngapa? Tok panggil nembang ya. Enggak oleh iki saking sing turu kok nembang kowe. Berbeki. Nggih berbeki. Nembang ya. Aku ngengkel to. Wis kalem-kalem ning kuping ayah kowe. Lah langsung ngatem tos. Lah ngono. Lah iki ra teko aku sing kok iso. Akhirnya kok ndasku diuyui. Yo pas. Wong Sirawiya Tegalan. Salah paham ki malah. Iki lho sing ora gaptek iki kuwi ya. Coba Dok Bir. Asmamu sapa? Sing sapa niki? Najwa. Oke, siap. Diaturke pepunden agung saka Bedik Kulon coba. Nggih. Mangga yo Betul bertiga. banget, Gus. Langsung mawon. Oke, siap. Yo diaturake mangga jajos. Emir. Siap. Ayang. Nggih kula aturaken dumateng Bapak Ustaz Ibu Sadah sampun jemput drama. Kabar wali songo.
nuwun Mbah Najwa. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mugi-mugi ibuke anggene bar dakwah ndang sehat nggih, Man. Amin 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 amin. Yo tetembungane wong-wong sing bijak kuwi tetep dugemi, Mas. Pripun? Manfaatkanlah masa sehatmu Leres. sebelum masa sakitmu datang. Betul. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Nggih. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Leres. Yen wis diparingi panjang umur, awake dhewe patut selalu ucap syukur. Leres. Doa untuk Mbah Lurah Lukman pripun, Mas? Cek, Kang Baku mboten kathah kok, Gus. Nggih. Namun setunggal doa saya untuk beliau, keluarga besar Mbah Lukman. Insya Allah piyayinipun dalam berbagi kebahagiaan orang dadak golek-golek, Nggih. berbagi sedekah orang dadak ngenteni. Insya Allah dalu menika panjangkaipun Mbah Lurah Lukman. Amin, amin, amin. Anggenipun netaken Keng Putra, ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agungipun lan lumeber sedaya warga masyarakat wonten ing Bendi Kulon Nggih. Bungkal Ponorogo. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Klitik kalian Mas Kluthuk panjenenganipun. Mas Cahyo ingkang baku kula pribadi namung saderma menungso limrah mboten wal kesalahan lan kekilapan. Nggih. Dalu menika murni kula panjenengan partenipun menghibur. Leres. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ibarate ning dolan ning Surabaya tuku setrika. Amin. Muga-muga Mas Cahyo tetep ngrembaka. Alhamdulillah. Amin. Sukses terus Ki Gus. Matur sembah nuwun. Season 2 nanti kita sambung. Oh nggih. Ya. Minggah melih mangke gara-gara. Minggah wonten griya piyambak-piyambak. Nggih. Mugi-mugi pengasih saking Gusti tansah lumeber dumateng keluarga ageng Mbah Lurah Lukman. Nggih. Satemah ingkang putra ingkang dipun khitanaken Mas Hafid bener-bener patut kinarya kaca Brenggala. Siap. Oh